Ya. Jane cuyu apa boyo? Wong cuyu kesot iki lho. Wis. Ya apa? Aku wis gak mampu dadi cuyu aku. Gandeng perangkat desa dipandhegani karo Pak Lurah, Pak Slamet. Anane mau ngamini keresane warga masyarakat lan ini bukan yang pertama untuk yang terakhir. Manut pangandikane Pak Lurah akan dilestarikan dalam rangka bersih desa tiap tahun tetep wayangan ing Sukosari. Iya, kaya ngono kuwi dawuhe sapa? Dawuhe Pak Lurah. Mongko lurah ki pimpinan iki hambeke bawa leksana ora kena nglincati pangandika sing wis kawedhar. Dadi upamane kok njur taun ngarep kok ora wayangan nganti Sukosari enek apa-apa ora tanggung jawab. Iya ya ngono kuwi. Wong inti sarine nok supaya nuwun sewu kabudayan ki ngrembaka. Iya, kabudayan ngrembaka andadekake para warga padha guyub rukun ya, Mak. Matur nuwun karo Pak Kades, Pak Slamet. Daro ini, ya, kalian Roko Mas Sekdes Andri Kurniawan, ya wis ngelincai ora umum Mas Andri. Ketua panitia ya kuwi Pak Iswani Kewer, ya. Terus Pak Kadus PLT ing Demung Pak Eko Budianto, Sinengkuyung ya kuwi Kadus lan uga warga masyarakat di 6 dusun becik saka Demung, saka Gelang, Bangun Sari, Krajan, Danyang lan uga Tular. Iya. Sinengkuyung paguyuban Singa Taruna. Lan sing penting meneh supaya kabeh sing nyambut gawe iki ora lesu, ora resah, ora apa ki jenenge banjur kelangan otot bebayune. Matur nuwun marang sing juru masak wabil khusus ibu-ibu wong pawon, tepuk tangan tuh ibu-ibu wong pawon. Ya. Apa kowe wis akrab karo aku nadyanto lagi iki pethuk. Ya, mau wis foto bareng. Ayo, kok ya ora pekewo karo dalang. Dalange diempet-empet ning tengah. Ayo, mongko iki le mepet kula cedhak padalang, kula cedhak padalang. Sosoke ora krasa, Nduk. Susune iki malah ngeneki aku wae. Ayo. Arahmu terus kaya ngono kuwi. Ora. Kuwi mung kinarya guyon, kuwi tandha tresnane ibu-ibu saka wong pawon marang seniman. Ya kaya ngono kuwi sing becik, ngono kuwi sing apik. Iya, matur nuwun. Kejaba swadaya utawa iuran ya ta. Sinengkuyung ya kuwi saka dana pemerintah desa ing Sukosari didukung karo para donatur lan uga antuk pangestune pemerintah ing Kabupaten Ponorogo. Ya. Sisan gawe ya kuwi launching aplikasi Aku Dekat. Ya kuwi administrasi kependudukan desa dan kelurahan cepat, cetak KTP, KK, akte dan lain-lain tidak perlu ke Dukcapil, namun sudah bisa dilayani di desa. Dan Sukosari adalah desa pertama di Ponorogo yang sudah berjalan terhadap aplikasi Aku Dekat. Elok temenanan. Iya, kaya ngono kuwi, Mak. Wis nderek mangayu bagya, nderek seneng, nderek bungah. Iya, kaya ngono kuwi. Yo ripalungguhan iki gandeng iki kejaba awake dhewe sowan komplit sak kanca Madangkara. Ya, Sinengkuyung kadang-kadang pengrawit lan uga waranggana winimbuhan bintang tamu ana Mas Klitik Kluthuk, ana Mbak Tatin Titot. Wah ya, luwih dhisik awake dhewe ngaturke sing klasik kunjuk dumateng para sepuh, kunjuk dumateng Ibu Wakil Bupati mbok menawi tasik kepareng lenggah. Lan ugi Pak Camat sumrambahipun bapak-bapak kepala desa sembabatan. Wah iya. Lan ugi dumateng para sesepuh hadi sepuh kanthi pandonga panyuwunan pangestunipun para kiai alim ulama Sukosari dalam rangka bersih desa, resika desane, resika penggalihe sing nggoni anane mung gemah ripah loh jinawi kerta tata lan raharja. Para kawula kabeh murah sandang pangan lan papan, antuk rejeki ingkang melimpah ruah kebak barokah, tentrem lahir batin, slamet donya tekan akhir. Allahumma amin. Bukaan Bu Kesi.
Mijil cengkok ketoprak laras pelok patet nenem. Wah iya, minangka tembang klasik katur dumateng para sepuh. Kaya ngono kuwi. Monggo Bu, Sukesi Rahayu, sarjana seni, magister seni. Mangga. Nadyanto umure wis saya tambah ning suarane tetep ungkul ya Mak. Sapa? Bukesi Rahayu. Awake ya saya lemu. Ya, tandha lamun to piyayine iki tentrem. Ora tentrem jane mangane akeh. Oh iya. Ya Bu. Spesial kagem ibu-ibu sing masak wonten pawon nika wau lho Pak Dalang. Nggih, kula ngaturaken panuwun. Wong pawon to. Wong pawon. Ibu halo ibu-ibu. Matur nuwun sanget pun dimasake sotone enake ra umum. Sesuk aku digawake ya Bu ya. Ha iya, nyuwun pangapunten ibu-ibu lan bapak-bapak. Bu Kesi le matur pisanan ora ngrembug babakan bersih desa malah ngomongke panganan. Ya. Pancen Bu Kesi niku sampun kondang bilih dados sinden Surabadok niku. Malah ora. Pancen kaya ngene sing digoleki ya panganane lahir lan panganane batin. Ngono kuwi. Mangga Bu.
matur sembah nuwun Bu Kesi. Ya, ya ripalungguhan iki menghemat waktu enggal ngaturake bintang tamune. Mas Klidik kalian Mas Kluthuk pun rawuh nggih. Alhamdulillah sampun rawuh. Monggo ditumpakke prau layar men minggah wonten pepanggungan. Ya to? Dados. matur sembah nuwun. Sugeng dalu Mas Klidik. Alhamdulillah sugeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Sehat nggih Mas nggih? Pikantuk berkah pangestu panjenengan ridho saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sedaya pinanggih bagas kewarasan mboten wonten rubedun nek sabrikala. Syukur. Mas Kluthuk. Dalam Mas. Nggih, sehat nggih Mas nggih? Sehat. Syukur. Bidal saking Blitar jam pinten? Jam sekawan. Sekawan. Jujuk pundi? Ponorogo. Maksudnya teng daleme sinten? Mas Klidik. Teng mriku disuguh napa? Belas mboten napa-napa. Dulur ki suguh aruh gupuh niku mesti diutamakan. Nggih to Mas? Leres. Sing kula contoh niku adat ingkang sampun lumaku warga masyarakat Ponorogo. Nggih. Arpa kenalan ora arpa kuwi sedulur apa kanca. Nek jenenge nyambung silaturahmi kuwi mesti gupuh suguh aruh nika dipun rengkuh dados tunggal. Leres tata kramane piyai Jawi ngoten niku. Nggih, iki delok to awake dhewe munggahe jagung, telo, uwi, gembili metu lho.
Berarti lak ndudoke yen piyai kene iki adat ketimuranipun dipun jagi. Piyai Sukosari sangat menghormati, menghargai terhadap Niki jan. tamu. Nah, kok iso ora disuguhi? Lah wong angkring aku buka renek lawange yo kowe karek mlebu yo iso. Iso piye? Kula wis teko mriki kok. Pripun? Napa? Teko jam 09.00 to kula. Terus Ndelah niku nyapa? Ndelalah piye? Apa-apa ya wis tak cepake lho. cepakne apa wong sapa-sapa ya bojomu mengo lawange ora enek. Lho, Nyatane ya wis aku wis langsung. sik to lek ngomong. Iki kata-katane piye to piye? Kowe teko ning nggonku to. Iya, Mbahmu. Wong aku ya mulih dhisik wau dalu wonten Blitar. Nggih. Kula wangsul riyen lah niki kula ken nusul. Lah sampean mau teko bengi aku lak rene sik. Lho no, terus aku mau omahmu langsung bojomu mengo lawangmu ora enek. Dadi aku wis Iki kok omongane bleset to, Mas? Kuwi kleru. Sik jangan luruske. Sing bener kuwi lawange mengo bojomu ora eneng. sing rika jenengan apa kula? Ya awakmu. Lah nggih. Ning kata-katane sing bener ngono kuwi. Udah mau kula ngrika niku bojone mengo lawange ora enek kok. Lah nek ro bojoku mengo kok ora mbok leboni. Tapi sak foto kok mau. Kowe iki anggere jebles ae. Nggih. Kula niki mboten ngirangi raos. Alhamdulillah Pak wis seneng kula niku suwiran ning Ponorogo. Jajaran Forkopimda rawuh. Nggih nggih Nggih. Mbak. Forkopimda rawuh, Bapak Lurah, Bapak TNI Polri rawuh. Ini menandakan bahwa sinergitas dari kepemerintahan Kabupaten Ponorogo yang selalu cinta kepada masyarakat budaya. Nggih. Niki insya Allah Piyayi pundi Pak niki? Sukosari. Benjangipun saged pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pratitis menapa? Saben bersih desa mesti ngenekke ruwat desa ngguwak sengkala. Leres. Niki sing diarani masyarakat Sukosari yang mengangkat harkat martabat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk masyarakat Sukosari sedanipun. Ngono kuwi tegese nun sewu penggembira utawa Cik. pelawak yang cerdas sing ngono kuwi bisa mengurai, bisa memberi pemaknaan tentang bersih desa iki kaya apa. Betul, Mestine kakange ya ora kalah karo adine. Niki mboten mudang wong niki teko nggon sing digoleki malah Lek Suryati tukang adang. Sapa? Suryati. Kok kowe hafal? Niki lho sing digoleki. Oh iso bengi iki acarane apa? Alhamdulillah ora kaya wong Ponorogo, Pak. Seneng kula. Piye? Nanggap wayang Sukosari hebat. Alhamdulillah. Masyarakatnya hebat, pejabatnya hebat. Amin. Wayang gedene kaya ngene dikek videotron, kono kek videotron. Amin amin. Mek trima ngresmekne pos kampling menika suatu saat insyaallah pos kampling. Contoh iki lho. Kok iso pos kampling piye? Resmene apa? Pos kampling kuwi ta? Loh. Iki bersih desa kok pos kampling. Iki bersih desa ngilangi Sukerto sengkalaning desa. Leres, adat istiadat desa. Ngono. Aku ki melu seneng lho Mas. Pripun? Masyarakat mriki nu nek digawe kaya ngeten iki duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Leres. Lagek bengi iki dagelan kon trutusan ning mburi pawon bareng lagi iki. Lah sebabe piye? Lah piye digeret mburi tukang masak kaya mbuh. Lah kuwi to saka paguyuban ibu-ibu wong pawon iki pancen semangate lho. Iya, Pak. Iya nek sing lenggah ning kono kae parfume Waminso, Rexona. Sing isah-isah ki mek remah sontok ambune. Ayo malah cilaka to ya. Nggih. Wes Kuwi men sehat, Nggih, Pak. masakane men enak. Nah, Nggih, kene kaya iku lho. ngono kuwi. Pokoke melu seneng lah pokoke. Bersih desa Sukosari. Di sini banyak para pejabat, Nuwun, Pak. para alim ulama, Iya, iya, iya. malok budaya. Nggih, nggih, nggih. Loh. Aku delok sing Mbah Lurah Slamet. Mbah selamat, muga-muga selamat piyantune, selamat warga masyarakate secara khusus secara umum warga masyarakate Ponorogo ya selamat Alhamdulillah. pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Gitu, Eh. Rabbal alamin. Pokoknya- Kalau dicontoh Mbah Lurah Slamet. Lho, Mbah Lurah selamat iki pancen nyambut dicontoh iki. Loh, wis pirsa piyayine to. Pun Ingkang pundi? Mbah Lurah selamat menika. Nggih. Set nggih, Mbah. Nggih. Set nggih, Mbah. Oh, alhamdulillah. Wis Ya, pirsa tenan. Oh, iki mesti aku ngene beliaunya mantuk berarti ya piyantune ya kuwi ya. Lho tak kira kene apal sampe iki lho. Ya, aku seneng. Aku Sukosari seneng aku. Senengmu. Sing penonton kene tenan. Nggih. Tertipe nun sewu, Pak. Mas Ayo. Pirsani. Tertibnya penonton ora kaya Ponorogo. Hmm. Ini bisa dijadikan barometer penonton yang selalu menikmati harkat
martabat budaya yang ada di Indonesia. Nyatane lenggah sak menembane menikmati budaya Indonesia. Jadi tepuk tangan istimewa penonton. Alhamdulillah. Nggih. Sukosari ini penonton mek lingguh tok ora oleh ngadeg aku adidumi karo panitia. Niki salah satu menunjukkan bahwasanya didumi matane kuwi. Kayak bakul. Kuwi bakul kok iso didumi. Iki wong bakul, wong ider kok iso. Tak kira didumi panitia. Lah kowe iki kuwi padha ngalah berkah ya kok iso. Apik Pak, apik. Tegese piyai wayangan, piyai bersih desa iki perekonomian berputar. Nggih no. Sing entuk rezeki ora mung dalange, pengrawite sindene pelawake. Ning klebu ingkang kepareng dodolan teng Jawi, ugi pikantuk rezeki lantaranipun Sukosari anggenipun bersih desa. Amin amin amin. Lah sebat. Kula Mbah Lurah Slamet dipun pujiaken nggih Mas Cahyo. Insyaallah beliaunya anggenipun lenggah dados lurah lurus dan terarah, insyaallah semakin amanah membawa desa Sukosari semakin berbarokah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mas Klitik tak tesik iki gandeng bersih desa Sukosari. Apa penjabaran dari Sukosari? Nuwun sewu, kalau dengan bahasa akademisi itu kan beda, penerapannya juga beda. Kalau Sukosari itu ada 4 suku kata Mas Cahyo. Leres. Nggih. Sukosari jadi 4 suku kata. Su itu adalah supel masyarakatipun mboten bedaken derajat lan pangkat, sugih lan mlarat. Sedaya menika ingkang makempal dipun wastani umat insyaallah bersatu menjadi masyarakat ini membawa nikmat di dunia dan akhirat. Luar biasa, elok. Kedua, kondusi bagaimanapun selalu gumolong nyawiji guyub rukun bangun desane ben makmur wargane. Elok nggih. Satukan tekad, satukan jiwa untuk menyongsong bersih desa Sukosari lebih meriah. Terakhir ringan tangan. Wong kene iki nek nyambut gawe ya nyambut gawe bareng, gotong royong ya gotong royong bareng, urunan ya urunan bareng. Elok, luar biasa ya, sing apik iki kaya ngene iki. Iki. Sampean pinter, sampean cerdas tenan. Secara analisis beda, Pak. Rupa nggawa rega. Bener. Lah nek kaya kapsul supel tetra niki sapa sing arepe? Giri Lusi tan kena kinira. Iki kakangmu mesti luwih canggih, luwih pengalaman, luwih cerdas. Ambak elek ngene, Mas. Nyapa? Kemproh aku. Elek iki yo pinter kok. Kayak mau wis menjabarkan Sukosari, gandeng sing dadi pangarsa kene lak Pak Kades. Asmane Pak Slamet Daroini. Nah, per suku kata Slamet Daroini. Nah, Mas Kluthuk silakan dijabarkan. Slamet Daroini. Isinmu ya isinku, wirangmu ya wirangku. Mergo aku ya ning kene. Aja sampe mbleset. Mas Cahyo ditimbali saka Surakarta. Iso. Nah, ngono lho. Aja ngisini-sini lho ya sing apik. Kan arang-arang ning Ponorogo. Apa nek iki live streaming. Nggih, Mas Cahyo. Mirang-mirang ki. Sendika dawuh. Mergo yen nganti sampean kewirangan, aku yo melu wirang. Saestu. Klitik melu wirang ya to. Nggih no, Mas. Sedumuh batuk senyari bumi kok. Bener. Jadi paling tidak usaha kata harus ditata. Wis tak ngono kuwi tadi. Kita adalah satu tim. Jadi dalang, sinden, penabuh, karo pelawak satu tim. Lek apik-apik bareng, lek elek-elek bareng. Leres. Lek ngono to Mas? Leres. Anu Mbak Kesi melu omong ora sampean? Nyapa kok nawani Yukesi? Malah jago kan dhewe-dhewe ya. Coba Pak Slamet. Ya, napa? Ya Pak Slamet Daroini. Pak Slamet kuwi mbok jipuk saka ngendi? Paling tidak tak jipuk saka Balai Desa. Balai Desa Iki petugas apa iso jupuk? Maksudnya ki ngerti ya Pak Slamet itu nyapa ngono. Lah lingguh ngono lho. Masa akrobat. Iya ning maksudnya ki dalamnya Pak Slamet ada apa? Usus. Bah, jan kok bodoh banget toh sampean ki. Usus. Maksudnya ki sedikit banyak kamu bisa melihat Pak Slamet itu seperti apa. Lah iku lho piantune mosok ora roh kowe iki. Ngene lho. Pak Slamet lah kepala desa. Lagi? Di dalam mustaka atau kepala Pak Slamet ada apa? Sawangen. Mas Slamet. Tetep tak ronsen iki. Oh, no. Pak Slamet Itu beliaunya. Ayo. Ngapunten nggih Pak Slamet nggih. Pak Slamet. Bleset lho kowe. Nggih, Pak Slamet. Slamet. Di sana langsung angel. Angel, lha kok cak-cak Pak. Selaki saka tembung slamet. Nah. Langke Slamet itu dari arti apa? Lah iya, dua suku kata. Sla karo met. Nek digabung Slamet. maksudnya perpanjangannya Slamet iki lho. Slamet.
Cah kucluk ora. Masyaallah. Hei, tegese iki selagi piye? Lah nggih pun. Met iki piye? Pun kula jelasne to jenengan wau. Selam nika selamat, Pak. Iya. Muga-muga selamat pejabatnya, selamat masyarakatnya. Nggih. Insyaallah beliau ngasta dadi Bapak Kepala Desa, yang selamat pejabatnya, selamat masyarakat. Insyaallah masyarakat akan dekat dengan pejabat dan pejabat akan mengayomi masyarakat. Alhamdulillah yo ngono sing tak jaluk yo ngono. Nah, ngono ku lho. Pinter iki. Lho, iya, lho. Ora ana jok kritik, jok nutuk semuanya sama rata. Loh, betul loh, Bos. Masa kita satu tim. Oh, satu tim loh, Pak. Ya bener. Terus saiki met to? Met, Met. met menika saka met, Ayo. Met. Gosok kowe. met. Met menika saka tembung memetri. Metri. Memetri. Oh, Kita iya, bener? Iya, iya. Memetri napa? Memetri nguri-uri. Nguri-nguri. Beliaunya wong Jawa ora lali karo Jawane, bersih desa nguri-nguri kabudayaan Jawa. Nyatane sudah terbukti bersih desa ana ing Sukasari, ora nanggap liyane ya nanggap wayang budaya Jawa. Alhamdulillah. Oh, iya. Mula sing diarani budaya ya agama. Mula Mbah Slamet, Mbah Lurah ngagem songkok. Nyapa kok ngagem songkok? Mergo lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Astagfirullahaladzim. Ya, Pak. Masya Allah. Urung rampung lho. Apa? Loh, Pak Slamet, Ya, ya. daro ini da. Dah menika dari bawah beliaunya beranjak ke jabatan dari kepala desa. Nggih, nggih, Wong lek proses. budale saka ngisor insyaallah ora lali masyarakat sing ning ngisor. Ah. Berakit-rakit dahulu. Berenang-renang kemudian. Bersakit-sakit dahulu. Bersenang-senang. Bersenang-senang kemudian. Urung mesti tangga ki lara ya mati nyatane. Lho, Ini bener. pepatahe ngono kuwi. Tapi kleru niku. Nggih. Ya berapa? Bener. Dar menika sampun dari bawah. Terus ro. Roki rono rene delok ndi masyarakate sing kekurangan. Iso ya. Kayak pinter. Apa mbok cipoki ya? Bro? Aku ki bangga lho duwe dulur. Bangga Wong ki ngono. bisa cerdas ki bangga. Aku susu. Rono rene delok masyarakate ndi sing kekurangan. Mergo dadi Bapak Kepala Desa itu kadang-kadang tidak mementingkan kepentingan pribadi tapi mementingkan kepentingan golongan. Alhamdulillah. Gini bener, Pak? Laras. Iya. I. Iki insya Allah beliaunya mengemban amanah menjadi kepala desa, insya Allah nyenengi wong oke, mensejahterakan warga masyarakat Sukasari oleh berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Tepuk tangan kagem Mas Cahyo kun tadi. Wah. Sing jelasnya aku kok. Lho sing ngejalak kae. Oh iya. Nah, Terakhir ni. Niki niat apik, wong ki lek niate apik besok bakal oleh ganjaran sing apik. Wong lek nandure apik insyaallah bakal tukul apik. Oh. Ya kuwi beliaunya Mbak Lurah Slamet. berarti ana unen-unen wong nandur bakal ngunduh. Lah kuwi urung mesti lek kuwi. Lho, Wong nandur bakal ngunduh urung mesti. Iya. Kok iso? wong nandur bakal ngunduh. Urung mesti lek pangan urengi ya ora ngunduh yan. Kadang-kadang nandur pelem pangan codot ya ora ngunduh. Ngene lho pepatahe lak nandur ngunduh wong utang bakale nyaur. Urung mesti saiki akeh wong utang minggat, Mas. Ora nyaur ki oke. Ngoten lho. Pepatahe iki ana telung kata. Tapi urung mesti wong utang bakal nyaur, urung mesti kabeh iki saiki utang minggat. Ning sing apik kudune nyaur kewajiban apa? Ora iso lho. Ora iso. Pepatah iki urung mesti lek bener, Mas. Iya ning Seto, wong sing nandur ngunduh utang nyaur wong dandakne bakale ngenggo, gawe bakale ngenggo. Wong gawe Bakale ngenggo. urung mesti. Kok iso? Wong gawe kuburan ora dienggo dhewe. oh lah kuwi kok kono sampean. Kene mboten, sampean tahu tumon, wong duduk kuburan terus dhek, wah iki nggonku semlumah ngene. Ayo. Ayo. Sampai Kene mboten. Ning ngene nuwun sewu kowe aja mendebat pepatah Jawa. Sik akeh lho. Saya tidak mendebat, tapi kan realita toh, Mas. Lho realita kaya apa ning nadyan kaya ngopo lang piye enek karma dan dharma. Mula tembunge becik ketitik ala ketara. Wong sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Sing ngomong sapa? Nyatane saiki mungkin akeh wong ala sok kala dudune kabeciane. Ya ora? Terus wong becik. Malah wong sing becik sik mu diolo-olo. Ya ora? Mbuh. Kene mboten lho Mas Ayo. Kok sik to kowe ning kene sing ngejak aku getaki aku tak kuwetak pisan kok. Lho, kula ngetak ini iki kok wayang sing ngisor niki kok kula. Kene mboten. Iya. Saiki mu akeh wong becik sing diolo-olo. Iya, iya. Zaman sekarang tuh akeh wong sing apik sing dielek-elek, ning akeh wong sing elek diapik-apik. mula berarti garis besare Kale besare urung mesti lek wong becik ketitik ala ketara. kudu anda pasor. Anda pasor. Kowe iki lho Mas, luwih becik ning ngisor tinimbang ning dhuwur. Iki lho karepe dheke ngono. Mergo kaya ngene iki. Tegese lak ning ngisor luwih becik di mana ning dhuwur. Nggih. Ulung uwe urip sing jenenge rekoso luwih dhisik men entuk kamulyan. Niku Ngono lho kuwi. sing kula maksud. Rekoso sik. Sing ngomong sapa? Lho, piye to? Nek ndi-ndi awake dhewe mbiyen ki dijajah rekoso. Bar kuwi terus mulya mergo wis antuk kamardikan 17 Agustus. Mara tua kuwi rekoso enom ngantek tuwek ya rekoso sekmu. Lah kuwi berarti ra gelem budidaya ki to Mas. Ya ragam donga karo Oh, budidaya Mas. Wong ki aja sok mangku tangan.
Gumregah. Lho nyapa mangku tangan ndi bojo mangku tangane gendeng aja iki. Ati mangku tangan lho mangku bojone dhewe. Maksudnya ki bocah kene dijak pinter ora iso to. Angel kuwi diomong. Maksudnya itu bagaimana kita mindset bisa maju. Desa ki ben maju kepiye? Ora iso maju mergo dinae wis cak mene iki. Lho. Lek mbok jokne kowe nganti diseneni karo pusat cilaka kowe engko. Lah ngopo? Lho mbok jokne mbok perlebar kaya bosok kowe engko. Desa ki sakmene dinae iki wis jelas. Lho. Desane maksudnya ben berkembang ngono lho. Ya ditanduri no. Piye ta? Mawar apa melati ngono lak susi lak berkembang no. Maksudnya kepemimpinannya Mbah Lurah Slamet tuh bisa memberikan cahaya masyarakat Sukosari. Lah, Mbak Slamet kon nyewa lighting. Dadi lampu-lampu itu oke, dadi cahayane oke. Anu Mas, ki ketoke pinter nih yo bleset tok. Lah kok iso? Maju, pemikiran itu maju. Maju itu adalah satu mindset kemenangan. Betul. Iki lho, Lek mundur kegagalan. lomba tarik tambangnya maju malah kalah yoan. Weh, Kok isih ukara iki lho. Ngene lho, Mundur Mas. malah menang. Maksudnya maju itu pemimpin. Mbah Lurah itu lenggah di depan itu sebagai pemimpin. Mas Cahyo lenggah di Pemimpin. depan sebagai pemimpin. Coran lu sopir. Sopir pemimpin. Kolke ya ning ngarep sopir. Itu pemimpin. Berarti lek pemimpin ki sopir ning ngarep. Iya. Urung mesti. Enek sing sopir ning mburi. Loh, Apa? sopir ki ning ngarep. Urung mesti. Tukang becak ke? Weh, Sik kuwi aja mak kowe iki ngawur. Nun sewu ya, sing jenenge pemimpin mesti ning ngarep. Sampeyan tau ora jamaah ning nah masjid? ini lho. Jamaah ning masjid. Tahu. Sing ngarep dhewe jenenge apa? Imam. Lah iya, ngarep dhewe kuwi imam. Imam iki pemimpin sing ning ngarep dhewe. Lek pas- Nek ana wong salat, sing ngarep dhewe mesti imam. Lek pas salat, Sing ngarep dhewe imam. nun sewu. Aleh kowe. Weh. Lek Iki pas lho. salat. Lek anak kaji. Oke. Lek pas salat ngarep dhewe Imam. Oke, berarti urung mesti, Mas. Mas Guntur. Urung mesti. Urung mesti lek salat ki ngarep dhewe imame urung mesti. Nang ndi-ndi ngono kuwi. Urung mesti. Mbok kowe tekan Masjidil Haram, sing ngarep dhewe ya imam. Aleh mboten mesti. Kok iso? Berarti jenengan ora tau nglayat. Hubungannya apa? Jenengan tau nglayat mboten? Tahu. Tahu salat jenazah? Tahu. Buri dhewe napa? Makmum. Makmum. Ngarepe makmum? Imam. Ngarepe imam. Mayit. Oh iya. Wah. Ayo. Pak, Ayo royokan. Pak, tambahno 500 kon mudhune lho, Pak. Iki Ayo. kowe sosok aku karo sampean kewirangan tenan. lho. Ayo. Lek kabeh lek nek aturane to. aku Lah nggih, nganyel tapi iki kan kluthuk iki. bener no mboten kula. Ya ning kok kuwi khusus. Lek jenis salat wajib ning masjid iki ngarep dhewe mesti imam. Lah kuwi terus enek sope. Lah kuwi nggih makmum. Nah, Sop-sop iku iki lho. malah batal. Salat kok mangan sop iki pripun jenengan niku? Malah batal. Kudune iki ning ngarep iki kudune iki ya sajadah kok sop. Sop iki kowe ora ngerti karo agama. Sop iki tegese barise wong Nah. salat iki lho. Dadi wong salate nggawa barisan dhewe-dhewe. Berarti nggawa apa? Nggawa sop. Lah sing nggawa sego sapa? Anu Mas. Anu ndang nembange lho Mas. Ki kok sosok kisinan lho kowe. Lah ya musuh wong ngeyel kok iki pancen. Loh, kula iki wis mangan bakso sing pentole cilik-cilik pinterku ngene iki aku. Kowe ra sembrono lho. Cilik ora akeh to. Lah, kuwi masalahe. Makane. Nek nggon bersih desa, ki lak Nah, identik karo bersih desa ngeten iki, Bos. Sik, cilik. Iki Iki lak tak omongi. pramusaji sing dicepakke iki lak Ngene. mesti nggawa makna to iki. Lah, iya aku wis mumet nek iki. Mesti aku ngene. Iki Bos, ya Bos. Ah. Sing diarani polo kependem kuwi mau tetep kuwi ya tetandurane sing Iya. kuwasa. Tapi kurang iki. Apa? Sing dene polo kependem ki jagung polo kependem, Iya. kacang apa polo kependem, telo polo kependem iki ora sitok iki. Apa Mas? Mayit. Iki pancen yo. Dasmu iki kok iso. Cobi penyan werdiaken Gus, cobi Gus. Niki jenenge jagung. Apakah Iki- makna dari jagung? Hubungannya karo desa lho Mas. Coba saya- Jagung ki saka tembung jagi janganlah kamu menjadi manusia sing duwe jiwa adikang adigung lan adigung. Kok ya temu to ya ampun. Telo. Telo menika saka tembung telo. T iki saka tembung telekomunikasi. Oh iya. Telekomunikasi. Telekomunikasi itu penting. Iki Pak Sabtu Mulane saka lho, Dinas iya. Kominfo ya lenggah. Ya lenggah. Nyatane telekomunikasi lancar. Sesuatu hal infrastruktur itu jalan. Telekomunikasi itu lancar. Insya Allah Sik, akan aja cepet-cepet. Infra apa? infrastruktur. Kuwi nek mbok kon alon-alon ra iso kecantol contonge. Kita betul. Kacang. Cek tok, telo urung bar kok iso. Loki longgar, longgar waktune pejabat kanggo masyarakat, longgar waktune masyarakat kanggo masyarakat sing membutuhkan. Wontenipun jagung ingkang sampun kasebat dipun susul kawontenanipun telo, Nggih. lajeng kasusul inggih paring asma nggih menika uwi.
Uwi ki tembung usaha. Wong kene ora bakal nglinduh tetap usaha. Piye pamrih desa iki lebih maju menjadi desa barometer seluruh Kabupaten Ponorogo. Wontenipun uwi lajeng kasusul nggih menika wontenipun jenang. Jenang menika tembung je menika jenang. Jenang menika salun jenang. Jenang. Omongane wong bingung kuwi. Ayo. Jenang. Wah, angel ora Wis to penting lah apik to. Je menika jejere dadi menungso ora lali manembah marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nyatane Ibu Lin Mas yo ngagem jilbab. Matane to. Lho iya lho, Bos. Iya. Lho, Nang ki saka tembung wong kene ora golek menang, Pak. Wong ki luwih becik rebut salah tinimbang rebut bener. Wong ki luwih becik nyuwun pangapura tinimbang njaluk pangapura. Timbane meneh pangapura. Ya iki maksud ngono ki. Sampun kaprit titesaken nggih menika kawontenanipun jenang lajeng dipun susul wontenipun jadah. Jadah menika saka tembung jaki jaganen uripmu kanthi njeber saljadah. Elok le bocah iki jan. Kaya ngerti. Loh, dadi sampean ya kulino Lho jamaah. nggih lho, Bos. Kula apa neh? Tuk, kowe berarti kulino jamaah ngangge sajadah ngono kuwi. Nggih lho. Nggih piye? Tahu ngangge sajadah? Tahu tapi sujud piye? pas sujud kula ora tau ndangak kula. Dadi kusuk tenan. Kusuk piye nguntuku kecantol. Wontenipun jadah tasik wonten inggih menika arumpi tape. Taki takwa. P iki pepeling. Mulai cepet ya. Edan. Wis utak piter aku wis. Lajeng wonten wujudipun gedang. Gedang ki insyaallah gegayane masyarakat Sukosari oleh pepadang. Welok. Wong pinter. Ingkang pungkasan nggih menika kacang. Kacang ki ngeling-eling kuwi aja kakean cangkem. Dadi Wis bar. Layak mau tak nerjemahane kacang ning arep ora gelem. nah, apa enak ya. Tak ingkari kene. Saya digegong ngantem. Sorry. Ngene iki Maaf. ngene iki iling-ilingen. Dienggae gokne rambutan. Tak golekne kanca Mbak Nggih. Katin Titos Ya, yang ya, saya ya, regen nggih, Bos, gayeng. nggih, nggih, nggih. Yo. Oh, langsung serempek, Mon, serempek. Serbat. Oh Oke. iya. Duduk. Ambil kentongan. Pelan Mas ya. Sri Tanjung. Mas ayo. Ora dipet-pet Mas. Sri Tanjung. suwuk-suwuk. Kok iso dibablaske lho. Pak Polisi, Lho, nyapa? lapor Pak. Nyapa, Mas? Ada kasus pencurian kentongan Pak. Menika Lah wong kowe iki ya kesuwen ora ndak diwerehke kok iso. wong sing penak. Ngono, ayo. Pahaputan menika dipun lajengaken. Lajengaken. Wah, Sik, iki piye manut jenengan? Pripun? Ada request fragmen ketoprak andi-andi lumut. wong ngoten. Arep Iya, iya. Tanjung andi lumut. Ayo pilih dhewe. Ayo. Sri Tanjung kuliner roh ya. Anda-andi lumut ya apik. Nah. Wis tak gaekne. Walah. Oh, iya. Weh, Ya, dan nyapa, tempe nih. Nyapa, Mas? Nyenengke ya? Tipis-tipis. Ayo triplek. Lah kuwi ben ora rekasake leh dahar kok iso mangsamu. Jadi apa nolak kok khas ngene iki ya. Jenengan lagi niku, Pak. Kuwi iki nyawang panganan bae kok iso. Anda-andi lumut lho, sik. Dadi apa iki? Kleting apa? Ora lah aku wis diteke kok dianggurke iki piye? Kowe tak kon nganggur sik iki ngenteni Mbah Lurah. Engko kadung tek akeh ra iso ngapa-ngapake. Maksudnya piye? Ayo, coba. Kita anda lumut. Andi lumut. Niki
tambahi sitok no perane. Boleh. Kleting-kleting no. Yo, apa ki jenenge? Bir, ayo Bir. Bila karo Inoki, ayo Nong, ngene Nong. Ayo ngene. Ing samangke pagelaran ketoprak badhe mundhut ira-iran nggih menika ande lumut. Kleting kuning kasta dening Mbak Tatin Cetot. Ing samangke kleting ijo kasta dening Dik Birginta. Kasusul kleting abang kasusul Dik Wino. Ayo, kleting abang. Kleting abang. Ing samangke ingkang asta yuyu kangkang inggih menika Raka Mas Jo Kluthuk Harahap Muhammad Sukeh bin Ajibek. Ya. Ganteng dadi yuyu. To nyabrangne lho, nyabrangne. Yo, awas dadi yuyu. Yo kono. Nduk, rene. Nggih. Totoke ngunggah-ngunggahi ande-ande lumut. Yo rene. Nduk rene. Piye to Mbak Yu? Ngene, ora apa-apa, ngene. Sinau ketoprak. Sampeyan penting kuning, keri. Sampeyan rasan-rasan sik. Ki piye to Mbak Yu kali ini kok banjir kamangka iki kudu awake dhewe ngunggah-ngunggahi ande-ande lumut ora. Ayo coba. Iki piye ya Klenteng Abang ki ade arep ketemu karo ande-ande lumut iki numpak apa Klenteng Abang? Aku ya bingung aku kudu numpak apa ya? Kok ndek enek apa? Iki kira-kira peraune kok ora enak ya Klenteng Abang? Kowe kita bar ngombe jamu gelan ngosek gitu. Nek omong ki ketoprak alon-alon wae, wah wis. Gawan Mas. Adik kula mengke tan tempene loro nggih Batik nggih. Kowe ngetoprak ngurusi panganan ora. Jajali karo omong. Mas Lutuk kene lho dadi yuyu kene lho. Dadi yuyu. Oh alah, ya. Ah ngono. Weh dadi yuyu nggih ngenekan barang iki kebagusan kok sok. Ngono. Yo, jajali. Blekutuk ngono. Blekutuk. Nah, Oh alah. awakmu piye to Mbak Yu? Aku kudu ngunggah-ngunggahi ande-ande lumut. Ayo. Piye iki Mbak Yu aku kudu ngunggah-unggah ande-ande lumut. Kok kaline banjir iki ndek enek perahu terus aku kudu piye? Ya iya to Klenteng Abang. Kowe iki Cilik terus ya. jare cilik. Kan dos pundi to Mbak Yu malah piye? Lho lah iya. Ya awakmu terus ke nyabrang. Gek kamangka kaline banjir. Ayo. Blekutuk. Ayo awakmu maju. Iki piye ya Klenteng Ya Abang? piye iki ndek enek kendaraan perahu yo ndek enek. Ketoprak kendaraan. Iki jan. Kowe iki bener ora to. Ya ora to. Tumpaan. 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 Kok yo renek tukang tambang. Ayo. Kok yo renek tukang tambang apa tukang kerek ngono ya? Blekutuk. Terus kaget awakmu kaget. Jan. Nah. Kowe iki lho goblok. Kowe Sing kali Mas. kowe iki lho. Kaget iki critane. Aku yuyu kangkang. Kowe sapa Aku Klenteng Ijo ya Kakang. Kowe sapa? Yuyu kangkang yuyu kok iso mau? Lah iya. Kok iso mau? Lah yo piye? Aku yuyu kangkang. Aku yuyu kangkang sing bisa tata jalma. Kowe arep neng ndi, Nduk? Aku arep ketemu karo ande-ande lumut ya Kakang. Iki ngono kaline jambir. Kowe kudu Banjir kok jambir. kaline banjir. Wis kono gendang nyabrang, Luk Cahayu. Piye carane ndak ngerti? Nah terus omong terus. Yen kowe ora ngerti kowe Yo dandan. Ben koyo tuyu tenan kok. Kali ini banjir aku nggak iso lewati yo Kakang. Ndak iso. Piye? Kowe iso ngaturke aku yo Kakang? Apa wi Mas? akeh pinese to gitu. Ngono ya nak. Kowe numpak gegerku kene tak sabrangne. Kowe dhisik apa aku dhisik? Aku anu disi ongko nek kowe selamat aku tak melu-melu. Aku gelem mbok
sabrangke. Aku gelem mbok sabrangke ya Kakang. Opahe apa? Ning ngene opahe. Opahe apa? Pilus. Apa? Pilus. Kok pilus niku apa? Pilus iku ya apa ya Pilus ki Kakang? pipimu sing alus. Blekuduk, blekuduk, blekuduk. Tapi janji selamat ya Kakang. Janji iso nemoni aku karo andi-andi lumut ya Kakang. Wis bakal kowe engko slamet nemokne. Yo awas jenenge andi lumut. Ya wis ana aku saiki ya Yo, Kakang. numpak kene ning gegarku kene. Nggih nembang lho. Yo. Waduh iki. Wah. Ngene iki aku lek semulih bojoku tak tekek lek ngene iki. Bojomu ndelok nang YouTube lho. Dah. Sun. Sabrang. Ayo. Ya kono teko, rada rono lho kowe iki. Wah, kowe aja klet-klet iki. Aklek nang ya. Lah kan numpaki. Kowe lek kene nemplek lah. Kene iki gringgingen. Apa ngene ginggingan? Ya. Ya pelok to. Sun sabrang. Brangke bocah ayu lintwake. Grubyuk singkok, grubyuk singkok. Waduh, enake ra umum iki. Nek pisan kas. Sun sabrangke bocah ayu liwat kene. Grubyuk singkok, grubyuk singkok. Wes kono. Blekunduk. Aku ya gelem aku ya pengen nyebrang rono. Iki oke iki aku. Aku yo kaya Mbak Yu. Aku ya kaya Mbak Yuku. Kene, kita numpak geger kene. Iya. Lumayan balurah kene iki. Masa ora pengen balurah. Balurah kene iki ya batin lho. Piye? Si akhir aku entek akeh ra iso ngono kuwi. Dele. Sun sabrangke Bocah ayu liwat kene. Grubyuk singkok, sun sabrangke bocah ayu liwat kene. Grubyuk singkok. Sekolah. Makasih. Sik. Doprak kok makasih. Yo. Kono omahe andani lumut gek nang unggah-unggah andani lumut. Matur nuwun yo Yuyu. Matur makasih ya Kakang. Awakmu ngudo rasa. Kepiye carane aku iso munggah-munggahi kaya Mbak Yu kuwe yo. Ya, iki kepiye carane aku iso nggak kaya Mbak Yu ku mau. Mongko kaline banjir kaya ngene apa ya aku iso nyabrang ngono lho. Mbak Yana nyuwun tulung sapa sing iso nyabrang ke aku ngono lho. Iki nang kene kok yo ora eneng wong to ya. Blekunduk. Iki ana apa iki? Enake ra umum. Lagi iki cuyu warga. Kok sik lho iki kok ana wujudan kaya mengkene? Aku Yuyu. Yuyu, Kowe sapa kowe Yuyu. Ya. Yuyu kok mengkis-mengkis kaya ngono ki bareng apa? Hei, Aho. Yuyu. Piye? Aku kuwi pengen nyabrang rono kae mbok aku tulung sabrangno to Mo. Yu. Hah? Kowe gawedi. Ya kan ketoke mau Mbak Yu ku mau aku ki nusul Mbak Yu ku sing wis tekan kono mau mbok sabrangke Tak to. sabrake mergo awake cilik-cilik ya ayu. Aku gawedi sakmono, aku ora kuat. Wis kowe nyabrang dhewe kono, Hei, mbok kok sik tambah aja ngono kuwi lho. Lho, ki- Aku yo kaya wong wedok kaya Mbak Yu ku aku ya wong wedok kaya cantik. Aku ya cantik lho. Cantik. Kok mbok aja mban cinde mat ciladan lho kowe Yuyu. Ki jane Yuyu apa Barongsai? Kok kowe nyabrang dhewe, Aku mau nyabrang kowe. Lah apa lho? Apa bedane karo Mbak Yu ku sing mau kae? Kowe pengen nyabrang? Pengen.
Pengen nyabrang? Pengen. Ning ngene opahe. Opahe apa? Opahe piring. Apa? Piring, ketok ayu kopok ngono ya. Kose lho, kok ana piring? Aku ora nggawa piring. Piring kuwi pipimu sing miring. Belak kutuk, belak kutuk, belak kutuk. Aku ora sudi. Aku ambak-ambak kaya ngene nek dicium karo jenenge karo yuyu kang kaya ngene. Aku yo kaya ngene lho wujude wae kaya ngene kok arep dicium. Gelem ora? Kowe yen gak gelem aku nyemplung lho, ambles nang. Aku seto. Yuyune kejem. Ambune beda iki. Oh setan, yo aku pengen digendong ngarep. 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 Heeh. Waduh. Madep rene. Aduh. Cepet ngene iki lho, cepet to. Yo, cepet. Aku pengen silak tekan kono. Ayo to. Ayo ndang yuyune sing sacek ngono lho. Cepet. Aku sesuk gila. Manuta wong penake kok iso. Manuta wi ngene-ngene lho ki opo ya? Ya ora apa-apa kok ya mbak-mbakku mau lho. Sun sabra. Gendong kuwi lho. Ngarep. Iya. Ayo. Sun. Iya. Piye to? Gendongen sun sabrangke bocah. Aduh, bokongkuan. Yuyu kamu. Piye? Yuyu, sik. Ana sing keri, aku sabrang norono meneh. Kae tasku keri nang kono. Tak jupukne ya. Ora, kuwi penting kok. Gendong nek. Mengkone ilang kok aku ndak marake. Yo. Kok cepet banget. Tasmu lho, tasmu gawanen tasmu. Di tasku mau endi? Iki lho tasmu iki lho, nah. Yo. Yuyu. Kowe jane kleting apa arepe asok mekar kowe? Seneng kok to wong yo iki dhewe-dhewe kok. Iki ana barang sing penting tak nggo ngono. Ya kene, tak gendong nih. Gendong. Ayo kene. Endi gendong? Mburi. Nah, mengko. Ngarep. Oh, udah galak ini. Sing nembang tak aku ae. Sun sabrangke bocah ayu liwat. Gobyok sengok, gobyok sengok, gobyok sengok, gobyok. Piye ta? Yuyune kok ora. Iki ki ping pira? Aku sing kepengin nabrak. Yuyune beser. Perano sik. Ya apa kuwi lho? Apa yuk? Kayak klinik tuyul. Sandale keri sandale. Sandalku keri siji. Tak jupukne. Ora pokoke aku nek ora disabrangke karo kowe aku ora iso. Iki Sabrangke ngono. Yo. Sun sabrangke bocah ayu liwat kene lan gobyok sengok. Sandalmu iki lho, endi sandalku? Aku wis siap meneh tulung rono kae ya. Gendong ngarep. Kleting kuning sandale lili. Ayo dadi gendong cepet iki. Aku nek ora gojekan aku tiba. Iki ki nek ora gojekan cepet. Mataku langsung delok. Lagi. Sandalnya telek tak lho iki. Loh, kayak norono penting gendong. Iya gendong, tetep gendong. Ora apa-apa jenenge. Ora apa-apa. Iki request lho, ande-ande lumut kok mangsane. Ya mamundhut iki ngawur ya. Ono, ayo. Meneh. Nah, pelek gendong sik. Sun sabrangke bocah ayu.
cuyu apa boyo? Wong cuyu kesot iki lho. Wis. Ya apa? Aku wis gak mampu dadi cuyu aku, Pak. Lah kok ora dadi cuyu? Gosok iki. Wong kok erape kene yu. Piye? Oh sing njaluk pramen yo piye lho wong ande-ande lumen lak mesti gawe cuyu to. Ah iya komplite kudu ngono kuwi. Sampeyan yo ngono bolak-balik nggawa tas, sandal. Kok Iki ora perkara bolak-balik gendongnya aku ora masalah aku. Lah apa? Ora iku mau telek lho. Ning ora ngger wong lho iso gendong Mbak Tatin kuwi. Iya lho. Iya lho kuwi. Tak ngandani bobotku iku 40 kok. 40 ki sisih. Iya, kotakku keri yo. Yo. Kotakku keri iki lho yo. Ayo tulung di terkirono. Tok bar. Oh wis. Kok nesu. Kok nesu Kok nesu lho. Kok nesu. Kayaknya klinik cuyu tuh. Kok klinik cuyu piye? Monggo Mbak Tati jaturi napa? Nggih, niki sekedap kathah nawala, Mbak. Nggih. Nggih nyuwun kirang Kae pangapunten. dibaleni sik kae. Kleting-kleting. Kleting rono. Oh, lah balik aja no. Lho, gendong. Son sabrangke Sabrangke. bocah ayu. Li, Oh. nyapa? Anu telepon Grab ya tadi. Kok telepon Grab iki kok apa kok? Pak dhewe. Kene. Alhamdulillah. Nggih. Saking Pia Dekorasen Siap, nggih siap. Dusun Demung Desa Sukosari nyuwun gending caping gunung dipun jendrengaken. Siap. Bapak Suyanto nggih. Katur dumateng Yu Cange nggih, hambuk bilih wonten wekdal kepareng badhe atur pisumbang nggih. Siap. Bawa Smarandana kunjuk dumateng para pamirsa sedaya mliginipun Bapak Panitia saha perangkat utawi Bapak Kepala Desa lan ugi perangkat sedayanipun. Mugi warga masyarakat Demung Sukosari tansah manggih kanugrahaning Gusti ingkang Maha Agung. Apa? Wong kene omong kok iso mangan iki lho. Ya Iyune diseleke kesel sik. Gendong ping 3 luwe lho aku. Saking keluarga besar KUD Sukamaju, Serangan Sukorjo Ponorogo. Assalamualaikum Pak Cahyo. Waalaikumsalam. Nyuwun gending pepiling ninggal katresnan caping gunung. Nggih. Bapak Lurah Sukosari lan sedaya perangkat mugi-mugi manggih rahayu dipun paringi sehat. Amin. Pertanda Bapak Haji Karsono SP. Ya, nggih menika rumiyin dengan nate nimbali kula sak kanca. Nggih. Isih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending selendang sutra kuning kalian kembang kopi. Kula aturaken dumateng Mbah Diono kali Pak Jono. Ngawi saking Mbah Marji cekap semanten matur nuwun ingkang nyanyi Mbak Tatin Bugesi. Nggih. Siap. Sugeng dalu bocange niki saking kula Sayuti. Nggih. Nyuwun gending mawar kuning Bugesi. Nggih, suwon. Suwun. Iki lho tulisane SUWON, suwon. Lah berarti nek muni kol kae ora kol kae. Piye? Colot. Tulisane yo COLOT kok. Kari siji. Nggih. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sugeng dalu. Niki kula saking Bapak Kasnun RT 2 RW 1 nyuwun gending pepiling kalian kembang rawe. Kira megedruk. Niki rata-rata caping gunung. Monggo, pun. Jenglengke. Pas larasipun. Sik teng Slendo ayo yuk, jengkleng kene yuk. Bos. Bos. Aku sik gagas yuyune. Kae Aku gendongan meneh. ora lho. Sampeyan ki ora ndek piye ya? Mas iki mbok yo gawe jeda ngono lho kok. Lah apa lho? Lha ora apa-apa wong nyatane ya kuat kok. Kuat ngempet kok. Kok baru mau aku ngangkat nyetek sama. Lah aku lah oksigenmu dhewe. Jarimu mlorot kabeh lho. Sing nembang utawa sing bawa Mbak Tatin sing jengleng gentenan wong loro. Nggih, Mas. Nggih. Mas klitik dhisik. Oke. Ya, Mbak. Saben bengi nyawang konang Mantap. mantap sekali. Ya wis saling mengisi dan saling melengkapi. Iya. Dagelane sita iki arep mati.
Ambekane. Aku abot tenan lho, yakin bobotku 70 punjul lho. Kok iso ping bola-bali iki rak ya luar biasa lho. Biasane dhek nggawane 150 tok malah. Sik, luga-luga kono. Ketok ke anu Mas, ki mesake aku nek arep bocah ki. Ning ndi debokku mau ki. Duh. Anu le, raja rene le, mesake raja rene. Den aku lek. Anu, kene yo, kene yo. Paling tidak yo kudu ngerti saithik lho piye karepe dhek iki piye. Kene. Luga. Yo kene, golek aku ayo. Tinggal piye? Aku Lah, bocah ki mesake nek ora dibus kan. Kekuatane wong iki nek nggih nunjukan. Lah iya. Air putih lebih sehat. Rene sampean rene. Piye? Ya iki tulung. Oh iki. Mana. Bucana. Iya. Kok gitu. Kaya manut tuh. Seger, Duk. Iki lho sari-sarine kaya tombol lho iki. Salindahmu latu tok. Ngono ya kok ombe ora. Lah ben aku yo ngimbangi lah sini lah. Gandeng bar ngombe saiki ngendeleng. Oke. Oke. Aja meneh trimo sakmene. Aku pemanasan ki bojoku, Bos. Bobotmu piro? 70. 70 bojoku lho 95. Kuat. Aku lek bengi tek asas. Oh, berarti iki mau belum seberapa ya? Belum seberapa, Oh, tapi iya, wis oke. ketes Masih oke ya? Oke. Ngendeleng malah luwih rasa iki malah. Siap. Yen mamajang among karo janur kuning. Wah, satu lagi Mas untuk tunjukkan semangatmu. Ayo. Mas. Penak ora yu. Urung krasa. Urung krasa Mas Lutuk. Pisan kas Mas Lutuk. Rada kerep, rada suwe, rada kerep. Lah ini baru pas. Kamu pas saya gadul. Apanya? Atiku. Ati kok gadul-gadul. Mulane kok krungu mak klothok-klothok iki. Peh, kok klothok-klothok. Lah iki mau pas klothok ngono. Ya Pak. Klothok apa? Mak pok. Kok klothok kok iso. Coba. Wae watahan Titik siap. Oh iya. guna penak iki. Nggih. Alus. Kowe iso ora ngene-ngene mau iso ora. Ngene ya kenteng. Ora ngepasne karo Irama kuwi lho. Lah kita kok ngene iso iso. Alus. Kaya iki mau kok ya. Jajal tok ayo. Ji, Rok, lu. Aku madhep ini. Ora pas. Ora pas. Masa ngiwonengen? Iso ngene. Iya. Ngene lho kaya aku ngene lho jajal dadal. Piye? Ya. Enak ngono lho. Ayo tak dong. Iyet. Ono penak. Yo, wah. Ngangge dedet ya. Ayo. Tak dong ayo. Ayo. Yo sik to. Iro kuwi mbangmu telek ket mbangmu. Mbok tak olah paning ngene. Ono. Mosok mlebu iki mau telek. Lah wis karek sithik lek. Kur sithik lho. Ono. Ayo. Ayo. Yo, sik. Tak dong. Ayo. Ayo, ndang lumat, ayo. Mencolot. Nah,
Saya kau. Ngapa? Mbok tonyo ini dakku. Ben kowe ra ceblok maksudnya Ben ki mau. ceblok, tak ganjel to, Dik. Tek ngene aku. Piye? Pas ndok kowe. Duwe ndok apa, Mas? Weh, kuwi dudu ndok mochi. Mas, Mas. Aku ndelok mochimu, Mas. Iki duduk mochi ya, Nduk. Apa? Statue. Coba. Pacita. Oh. Wes, Tuk nyakil tuk, ayo. Janokone ning kerenge lho. Wis opo. Janaka ki alus iso kaya ngono pola iki lho. lah kowe brutal iki lho. Janaka nek kadung mambu telek ngene iki. Wah, berat aku. Wes. Leset bas. Aku takut. Melu kowe. Kuwi ra melu-melu kok iso. Aku melu-melu lho, Mas. Pangah mlebu ning iki. Coba. Panas udan. Parian Mbak Tatin. Ayo nyanyo. Agem? Yo Sukosari. Sukasari ya, Nji. Mangan roti. Mangan roti. Kualat iki. Kualat. Mangan roti. Langsung dibales ki lho, Mas iki. Mangan roti kena gusi. Gusti Allah ki adil. Mang. Sida paren para. Sida. Mangan roti. Heeh. Entek 5. Mugi warga mekar. Alah, Kok mekar. Apa? Kita lek utangmu. iki kena bintang tamu kocluk ya iki. Kok mugi Iki to, Mas. Sukosari kok mekar. Iki ngono duduk mekar, iki ngono syariah. iso mekar iki. Mekar sari ngono. Sukosari. Sukosari kok mekar sari. Iya padahal ngejone. Mugi warga Sukasari Mekar. panjang yuswa. Allahumma amin. Menyang Sragi. Kula ning Sumarata. Terus Yayi Sukosari uripe tambah mulya. Allah. Ora sanji kok dhuwur. Cilik Allahumma Amin. Kowe nduwe dhuwure rame. Aku ini nada tinggi to, Pak. Ngono. Lutuk iki contohno sing ora dhuwur ngono, Tuk. Ayo, Tuk. Ayo tak wari. Ayo, Kowe iki Neno. suara. Esuk enjing, So enjing, sore sonten. sore sonten. Terus nek dhewe. Kula bencing bayaran pinten ngono. Aja mbok pikir lah wis. Nandur pari, Weh. ditaleni kawat. Ya. Terus warga masyarakat Sukosari selamat donya akhirat. Alhamdulillah yo cetha lho Apik jane. jane. Tak wis bapak ira wis beter wis. Apik kaya ngono, jos ae. Lah jadi Coba. balik melu jeneng mesti jos. Panas udan Ayo. aling-aling Gluwek ngowel. caping gunung. Ngombe kopi dicampur jahe, Yayi Sukosari tambah barokah. Lho rambut terus Juli to? Ayo. Arep
Arep dijula-juli. Ora usah sesuk ben nanggap neh. Ayo. Nadyan wadon sarta Ora suling kumandang Bali puspa warna ditresnani rarumangsa. Ayo. Ayo Dok. Kaya kerongkongan kae Dok. Basi bas.
tetep jumeneng riyen Mbak Tatin. Oh, Dek. Niki wonten ing ngersakaken kembang rame, kembang rawe. Kembang rawe. Digedrukne. Mbak Triastuti ngancani Mbak Tatin bersama Mbak Munasiro. Ayo. Oke. Tuk ngadeg nyambut gawe. Anu kula jajal iki lho genjote. Kowe ora ngerti to, jenenge wong linggo ki ngedoki rejeki, lek ngadeg entuk dhuwit, ngerti. Jajal iki lho genjote empuk apa atos. Ora ngono kuwi ayo. Iki lho dipapak kae. Oh, kene. Saya mau Apa kowe nyanyi apa? Saya mau tamasya lho. Ya ora beda kuwi kok iso. Lho wis ngantek ya wis ora iso tamasya. Takon dhisik. Gak iso tamasya. Sing dalu Mbak Yu. Sugeng dalu, selamat malam. Sehat, iya. Sehat. Alhamdulillah iki termasuk wanita SNI. Napa niku? SNI apa? Standar Ndas Indonesia ya kita dia. Lho kok ndase tok wonge kan iya. Lah nggih Mas iki jenengan itu kategori wanita idaman atau wanita kriteria wanita Indonesia itu seperti jenengan. Contohnya piye? Contohnya jenengan ngeten iki ndamel kejawen kan Indonesia ini. Iya. Tidak ada negara lain sing ndamel busana sing seperti ini. Iya toh? Ketoke enak kok ndek ben sing tiru-tiru. Niko jenengan pas delok TV kleru niko. Masa nganggo apa Pas kae? TV-ne buruk kita ini kan. Ning ketok le anu lho Mbak Tatin ya, ketok le serasi, ketok romantis lho. Mbak Tuti karo Mas Kluthuk iki, Mbak Dian karo Mas Klitik. Justru malah Mbak Tuti ini salah satu sinden atau waranggono yang nun sewu yang bisa tahu situasi dan kondisi, Pak. Oh, ini ya. Kontabelnya itu ya. Iya, Contohnya. sesuai dengan Badan Meteorologi dan Geofisika. Iya. Ini kan kadang-kadang hujan itu kan setengah hari. Nggih, ora mesti. Antisipasi suasana dan nggih penangkal petir barang saya ada ya pada. Wih, Tapi cunduk. Tunduk mentul wong Juga wedok tahu iki. kedalaman. Terus getaran-getaran saya juga tahu. Iya. Getarannya 7,5 skala Richter tadi kayak. Karena kedalamannya berapa? Dalamnya 7 km tadi. Jalur yang Mbak Dian, ayo iki. Tembangnya, Dik. Tembangnya apa mau? Loh, kembang rame kuwi. Kembang rame ya, kembang rame. Bang Rawe. Lah yo rawine dadi rame. Ayo gen gayeng maksudnya ngono kuwi. Aduh, Coba ya. sikil koyo ngomel. Damel gedruk nggih. Nggih digedrukne. Siap. Nggih, Bapak ya, Pak. Nggih. Monggo so dipun aturaken. Dados, yuk. Yo. Yo. Sekarang Bos. Tak pernah ucap leluhur berkau melambai. Harimau, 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 harimau ya. Tak pernah ucap racun hatinya bersepai. Harimau, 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 harimau ya. Harimau. Mbak Rawi, Sukosari tetap oke. Harimau,
biasa, Mbak. Alhamdulillah. Mas, mbok bilih mawi wonten wedal ingkang mirunggan mbok Bapak Lurah diaturi tindak, Mas. Lah menawi kersa? Mbah Slamet, Mbah Mbah Slamet Slamet. menawi kersa, monggo. Nggih. Mbah Slamet. Pundi wau? Beliaunya mana? Nggih. Oh, tasik tindak. Oh, J. Oke, Siap. Nggih. Nika kasambung mawon. Nggih. Dados Ponorogo menika majemuk, Mas. Leres. Teng Nggih. wayang nggih main de, teng dagelan nggih remen, teng lagon nggih mirengke. Dados antawisipun sedaya kecakup wonten pakeliran panjenengan. Dawuh leres Mas Nggih. Klitik lah. Niki wonten ingkang ngersakaken saking Bapak Haji Karsono ini ninggal katresnan. Siap. Menika kangge tutupan nggih limbuhan Mas Klitik Oh, nggih. nggih. Amargi lak sedaya menika nut lakuning lakon to, Mas. Leres dawuh leres. Nggih. Ya nduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. Ayo. Cublak suweng men jumeneng dhisik. Yo. Suwang eteng kelempeng pamungkas nuntut nuntut pak oleh lale sapa nguyut telek ake simpan telek ngopo simpan telek ngopo Cupla suwang eteng kelempeng pamungkas nuntut nuntut pak oleh lale sapa nguyut telek ake simpan telek ngopo simpan telek ngopo simpan telek ngopo Nimas Ayu Winong Nawangsih asli saking Tulungagung. Pas kalian tembangipun Antum Nggih. Katresnan. Nggih, tinggal katresnan. Nggih. Terus mangke ya digarap rong versi. Pertama dangdut, kedua jaranan. Oh, kalau kira nek pertama dangdut, kedua jazz. Wah, iya ora ya. Buksas lho. Nggih. Ora apa-apa karo nggih ngedem swasana. Nggih. Mang bawani sik nduk Winong, cekak wae mung Asmarandana. Ayo, nggih. Asmarandana sing lam-lam tilam kae nduk. Jaranan dangdut kreasi Halo. rineng kaindaing baksa Kalih matur nuwun Kang Kewer. Wah, nggih Wah, ketua jan wis panitia niku. Rijinge sip, sone ya kepenak. Tur iki kagungane piyayi kene kabeh. Alhamdulillah sedaya nyengkuyung. Sak lightinge barang niku. Nggih. Nggih. senterewe jaran pegon Ya ming sing tak nggumuni siji Mas Cahyo. Napa? TV sak mono iki antene sak pira? Kowe ora ngerti karo teknologi kok. Wah, iya kuwi. Videotron kuwi jenenge. Oh, nggih. Nggih. Ayo. luas gemas nuju prana No. pinter agawe prangto Niki lurah-lurah sedaya rawuh Mas Cahyo. Inggih, dawuh leres. Pak Muga-muga Camat ugi rawuh. saged nular wonten desa-desa sanesipun. Nggih, leres wong nyatanipun benjang tanggal 20 Mei Wah. menika wonten Desa Purwosari Mbabatan ugi wayangan melih. Pokoke kuncine siji, Mas. Napa? Kula niku urip teng Ponorogo meh 16 tahun. Terus? Kok angger dalang kos Jawa Tengah. Hah? Teng mriki ben iso laris niku kuncine siji. Apa? Aja larang-larang.
Mesti laris nih kene. Sing larang ya sapa wong ya wong Pokoke semene, digawe Mbak. Aku wong 50 sampean wong loro ya. Sip. Pokoke didamel selawe sak rijing ngeten iki. Nah. Pas cukup. Dadi paling ora ki nanggap Cahya Kuntadi ping 10 gratis pisan. Ngomong sapa tak kepruk kowe ora. Kene iki manut karo panitia kok. Ya nah. Sinden winang tulung agung. Aja nganti piye, Nduk? Jangan Sukron, tininggal Enggak sepo. tresno Terima kasih. Ninggal katresnan. Aja nganti awake dhewe ninggal katresnane piyayi ingkang lenggah wonten ing laladan mriki. Ayo. Iki katresnan luar biasa untuk kelestarian seni budaya yang tercinta mligine wayang kulit. Ya, Sukosari memang hebat. Monggo, yuk.
Enong Nawangsih. Menika kala pementasan SD kalih Sukosari sampun rampung. Mas Kluthuk, Mas Klithik. Dawuh kleresan Den. Matur nuwun sanget awit panjang kuyungipun. Nggih. Ingkang baku dalu niki nderek-nderek memayu, nderek-nderek memuji. Insyaallah Mbah Lurah sedaya masyarakatipun dalu menika dipun niati kanthi jasa diah kolbiahipun ngentekke ragat golek nikmat ben adoh saka laknat. Insyaallah gesangipun sedaya pinanggih nikmat slamet wonten ing donya akhirat. Amin. Insyaallah Gus panjangkaipun jinangkung dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih, amin. Kupat lepet boten liwat sedaya ndum slamet. Nggih. Mugi-mugi cinaketa kabagyan kamulyan saha katentreman sedayanipun. Amin. Ya rabbal alamin. Blangkon genah ukurane, lakon kudu tutuk crita lan lakune. Ya. Kathok-kathok street nggae lakon aja irit. Dawet sak cendole. Nggih. Kathoke ngapret ketok kondalan. Cuman kalasangaken. Siap. Yo rerakit mbacutne gelar cerita. Monggo Wahyu Darmo. Yo.